kasih. Nduk Niken ya nduk. Wah. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masyaallah, nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. Wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demengi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya Nek ngono. disawangke ketok seger lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti cah-cah saiki. Coba jumeneng to, Nduk, Ken Niken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ah iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Ya. Alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke. Coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone? Esu niki apik Pak? Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak? Sing didamel sakniki niki to? Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound sistem sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan.
Aja kok sawah. Mas-masanku ki lho gelang kalung teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku ki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Nggih. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku ki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mungan. Ah iya. Ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili ya. Ayo. Ayo. Nano. Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya sir kuwi arep Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenan. Sing bener to. Sing bener duk peranggung. Nah, nggih. Bismillah. Druk perang brong. Truk. Ah. Pak, Allah Duk peranggung. Duk pranggung bajana Ngebelo. Ngebel sinten? Bebelo ngguguk Bagong ora. Bebelo nduk. Ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira ya. tan ngira Sri Huning. Gundul. Masa gundul, Pak? Gugur ora. Ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah sik kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis
Tong. Wirat Maya putra Dira. Tade. Regentong. Sira lawe. Prang tak tulung ketaket. Prang tak. Tade. Ta. Srening putrane abdi mangsa pati nalikane puni kapepahe Gita. Rinani. Boman. Wah. Iki lek jan ngendangi niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngerti tenono ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Langgam mau ndak padake perange ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih, mangke. Nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya Nduk kan. Katresnane wirat maya. Telung tak. Ndrota. Tulu ditak tahit. Sanadyan wakasanira prapte lena Duta. Tring trong tring treng. Terima kasih. Aja lenggah sik, Nduk, sisan. Nggih. Saya genti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Ayo. Iya. Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Ayo ngene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pak E. Ya. Bapak Semar. Ya. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ayo. Kiter Sumilir. Ayo. Coba.
Ya berdiri yuk. Ayo. Kena kerja. Ayo. Ayo mongan mangan, foto. Nggih, tenan iki apik tenan iki sinden. Kowe molat-molat kaya bar tangi turu to nang kowe iki nang. Keram Pak kakinya Pak. Geringan Pak. Gringingan, oh ya mergo kesuwen linggo ya. Suwane linggo. Ah ya sorry. Engko bar iki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayane. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti, baik-baik saja nggih, sehat nggih. Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pripun, Pak? Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita, oke. Oke Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Sudane. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendak lho. Alah, kuwi terus mesti. Gel aku. Terus yen kene kayak Ternyata emoticon. semua laki-laki itu sama. Guyon, Nduk, guyon. Malah Ngono lho. ora percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Ngono lho. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya. Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke tuh. ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luki mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya, Pak. Korban Aman aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora nggih. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karonsene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Oh, Kan kuduane audione. Latihan ya, Pak. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ayo, ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madang karayah kiter sumiler semoga masuk. Siap, maaf, Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi yo, Nduk, asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Wah, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya Ping ta arepe padha piye? wae. Iya. Mula sing ati-ati lek golek calone sing ati-ati. Kangge iki sing lanang sing ati-ati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki Aku kabeh ya. menjadi takut tambah dewasa ya. Pak. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Nah, betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh deke yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama Kinopal. Ayo. New Madangkar. Mas Hafid Mahendra Tugeng Laras Mas. Ya. Bapak Ki Dalang Suryanto Karanggede nyuwun pangestu Bapak nggih. Anganku ngambaran ambas neko Oh. ketong lintang sasu
barang raket sibagan tak titipi lanjak kitir tak semper kengin somilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Terima kasih. Wong kono yo radang nah-neh ora. Laren Nduk, laren. Nggih. Makasih Bu Kesi engko tutno ki nduk niken karo sampean ngurusi administrasi. Makasih. Aku tak melanjutkan kerja. Ayo. Dalang kerja lho lho. Pokoknya selamat sukses untuk Hotel Merkur. Semoga dengan adanya penginapan ini menambah kota Madiun semakin mendunia. Ngaturke panuwun marang sagung para lenggah sedaya kemawon ingkang kepareng nenggani dumateng kula sak kanca mugi-mugi dados amal ingkang sae sedaya kemawon. Kan genduk niken matur nuwun Nduk yen kondur ning Kediri salam nggih. Ibu nggih Bapak alamate anak Bapak Soleh ya. Ya, nderek nguyung-nguyung